Bismillahirrahmanirrahim. Wa ingkana la yuhsinu, wa ingkana lamun ono sopo afdolu ulama ya, la yuhsinu kura pinter sopo afdolu ulama ibalati indure atiba ing ilmu kedokteran. Walaisalan ora ono lil mustafti kudu wong kang aweh pitutur. Ora ono apa yen takida yen niti-niti sapa mustafti. Niti-niti minal mazhab sanga pira-pira mazhab-mazhab. Mazhab secara Jawa ya. Ulama-ulama sing ditut ini mazhab. Ayan ta kita minal mazhab awsa'a ing jembar-jembare apa mazhab ya, ada-ada sampai enak berdua ya. Alai ing atase mustafti. Bal alai balik wajib ing atase mustafti. Apa ayam bahasa yento bakas yang nyerita-nyerita ana sering bakas ya nyerita-nyerita ana mustafti. Hatta yang riba saya engkau kuat ala zoni yang atas pendapati mustafti al afdal po kang lui utomo sumaya tapi mau kari-kari manut sopo mustafti huing al afdal falayu khalifu aslan. Orang nulayani mustafti huing al-afdol aslan babar pisan. Itu masalahnya kaya saiki jarini. Sampean gak ngerti tentang urusan kesehat kedokteran. Sampean gak duwe guru sing iso nyeritakno ilmu kedokteran. Sampai sama neliti dewe sampai tahu obate kira-kira iki sawangane. Lah pendapat kaya ngono ku aja disulayani. Contone kaya saiki nok Jawa. Akeh le wong NU wong Muhammadiyah sing gak ngerti dalil. Dalile kunut kaya apa, dalil kaya apa prenggawene miyang. Tapi dheweke gelem meliti kaya apa ya apike. Sampe dhewe kemantepan, wah mantep unik. Supaya ya kunut. Mantep kaya tahlilan. Wis sampean kudu manut mantepe. Aja nganti bodho tapi dadi masalah dalil gak ngerti mentang-mentang gak karuan. Iku dikiasno mulai iku sampai ke kiasi njaringi wa nandur jagung kabeh iku dasare sing paling kuat iku pendapete sampean cocoke nok Tuban nandur apa, nok Lamongan nandur apa, nek miyang nganggo jaring, tamiyang nganggone lha iku kabeh di layakno rene iku tugas sampean ya supaya gak eker-ekeran padha karo pondok Sunan Derajat kene iki kabeh ke pendapatku kudu ngene. Ayo mantep kuwi ngene ya ngene nggih SMP negeri nggih sanawiyah nggih mualimin kene gak manut pondokku sarang langitan sing diharamno ujian negara. Kene tak wajibno melu ujian negara iku mergo pendapatku. Wis diterusno dhewe ya sampe dong. Supaya sama urip nang donya sepisan iki sukses. Sama kudu mantepe sampean kaya apa. Iku maksudnya laisa lil mustafti mau. Ojo jarine gak ana titike.
Naam iya jarene ndi rujuke sing ngatur iki laisa lil mustafti. Gak kena kanggo sampean ikut-ikutan mau. In afta lahu imamu lamun aweh pitutur lahu maring mustafti, sampean mustafti yo. Imamu sapa gurune mustafti. Bisa'in klan suwiji-wiji wali imami lani kemarin gurune mustafti fi'in dalam syai'un fi'in dalam syai'un dimu mukhalifun tayin nulayani saki kaya apa nek sampean besok lho sampean nalikane mulai sampean lho kok kantoke kudu pertentangan karo gurune maku nek derajat biyen lho diperintahno tahlilan sama kok daerah sing diharamno tahlilan kaya nek sedaya lawas bagaimana kalau begitu. Al-firaru tai melayu minal khilaf sungguh perselisian ilal ijma mare ake-ake menung somo ya iku minal warok termasuk hati-hati dari sampean ngurip no daerah Muhammadiyah kaya no sedai lawas ya gak usah tahlilan gak usah bagaimana jementang-mentang sana kono diharam no tahlilan iku contohnya pirang-pirang sama kaya ngono mau asal ojah met melanggar undang-undang agomo nggih soal tahlilan sholawatan mahalul qiyam itu kan mek kesunatan kesunatan itu nek kapan gak sesuai kalau nek daerahnya harus dirubah niki coro apa pulau Jawa biyen akeh sing pertentangan karena Arab Saudi di bidang carane dakwah nyatane sing sukses wong Jawa Arab karuan ta iku langsung kanye Nabi. Buktine apa lah wong Mekah wis gelem mlebu Islam kok kalah perang. Gak kalah perang gak gelem mlebu Islam wong Mekah. Nok Jawa dami, gak ana kalah perang. Iku bukti nyata sejarah sing mbuktekno. Iku kudu ditiru. Sampeyan kaya apa carane cek iso kaya Wali Songo ngandani masyarakat. Lho masyarakat iso nampa gak usah kere-keran. Itulah gampangane. Minal waru al muakkad kang dingkukuaken. Wa kadza al mustahid. Wa kadza lan yuka mungkono la yukhalifuhu. Benar ta kene ya rono bae. Wis gak kena eker-ekeran. Al-mustahid itu tai mujtahid. Mustahid itu sampean iso lho ya. Nalikane ana sesuatu hukume gak jelas iki halal ta haram, sampean kudu dadi mujtahid. Oh pendapatku iki haram, pendapatku halal. Ya kaya mah mujtahid, apike kaya apa ya aku jihad. Apa kayak pakai nggih madrasah atau SD atau sanawiyah atau SMP. Sama harus bisa menentukan sama sebagai mujtahid. Iza ta'aradat indal adillah. Nalikane pertentangan. Indahu mungguhe mujtahid al adillah apa pira-pira dalil-dalile. Iki lho sampeyan disuk bakal natap iki lho. Wah, apike kaya apa aku gawe madrasah, tanggawe SD, di sanawiyah, tanggawe SMP. Pakai tahdilan, tak solawatan. Oke, sampean besok bakal nemu nih kaya ngono mau. Warujiha jalbul khili. Lanten onjo akan apa jahani bul khili, ara-ara yang halal. Bihadasin kelawan perasaan-perasaan sampean. Perasaan-perasaan. Watahmini dan penyono-penyono.
Wadonalan nyono sapa mujtahid. Nek ngono fal waro tai ati-atine lawa kete mujtahid al istinabu iku ngedoi. Dadi nalikane san wisuk terjun nang masyarakat eker-ekeran gak karu-karuan. Sing arane oleh ana gak oleh, ana gak oleh ana oleh. Sing apik kaya apa? Wis jangan dekat-dekat kaya ngono mau. Ini sampean kudu niteni kok apike kaya apa. Aja melok-melokan grup iku, grup iki. Dadine mudah dadi bolone grup. Falakot kana mau demi yakti teman-teman ono al-maftun iku yuhtauna bihili al-maftun soangkang njaluk pitutur yuhtauna bihili asya kak penak dayo al-maftun sapa wong kang napa maftun dipenak wong kang kena fitnah nek ya yuftauna den fitnah sapa maftun bihilli asya' kelan halale suwi-suwi layak dimuna orang lakoni sapa maftun alaya ing atase asya' kudu babar pisan tawaruan karena hati-hati minda sapa asya' makhadaran apa di khawatir wadi minah syubah sangka nyerupani via yang dalam asya mau gak ada lo ini barang gak jelas ini kula wis gak usah saman dekat-dekat hati-hati mudah saman ikut-ikutan ini kena masalah khilafiyah sapi turuti itu wis kutu pinter saman lo dalile api eko ya apa sejiti so sejiti coro itu mungkin terjun masyarakat hati-hati temenan jangan digagal lho ya kemau usahawan kutuwani ngelakoni dosa 10 demi ganjaran 5 jangan nanti wedi ngelakoni dosa 5 ganjaran 10 hilang namanya bodoh. Dalile sawan kutu korban bibit sak karung, bibit pari demi panen 5 karung. Jungane wedi kelangan bibit sak karung, panen 5 karung ilang budu banget. Niku sak terus iki disiakno dhewe. Falnaktasim hadza aidon. Falnaktasim mung becik bagi-bagi. Sopo-sopo kita wae. Ya? Wal naksim padha bagi-bagi. Sapa kita haga ing ikilah tawarruan hati-hati aidon halemane. Ala salasi maroti pangata telu pira-pira tingkatan hati-hati kelas-kelas lho. Aja pokoke hati-hati hati-hati delok-delok dhisik. Samane terjun masalah kaya kene baru sampean tau hati-hati. Sing saking nemene sampai akeh banget sing praktekke kene gak sesuai dengan pondok-pondok liyo. Mergo hati-hati kene iku mau critane. Kene wek pondok sarang pondok kowe gak padha, wek pondok langitan gak padha, pondok kranyu gak padha. Mergo apa? Ya mergo mau hati-hati kene kudu sukses. Bagi telu arbatul ulang tadi tingkatan pertama kang ini wong sing ngoparane hati-hati arbatul ulang kuma kelakuan-kelakuan yuta akadul istighba fitawaru andu kang dian kokohno dian serokno dian serokno al istighba bopo fitawaru dan kukuna al istighbab fitawaru apa netepi ini ya istighbab kesubrih orang angin netepi fitawaru dalam hati-hati andu songkoma
Ono hati-hati sing kelas kakapnya. Nah, hati-hati babe bab hati-hati ini. Ini perselisihan. Sing kelas berat. Wawa utaima. Maiku barang yakwa kang kuat piye dalam madari lil mukhalif. Apa dalile hukum kang nulayani. Sampean waduh iki mitur pendapatnya wong Muhammadiyah iki ngono dasar-dasare kuat. Pendapatku ngene, dasarku yo sodok kuat, dene ngono. Aja rek sungkan-sungkan sawan manut. Rem pendapat Muhammadiyah diteliti temenan. Aja nuruti emosi lho nek emosi mari. Ya kan berjuang nagomo emosi. Gak ono aja hilangnya. Tak tolak-tolak gara-gara kertasnya hilang gara nutupi ini. Melayur yang dicolong sopo yo. Kertasnya kok hilang. Aku nolak-nolak gara-gara kertasnya hilang. No. Ayo ono kabar nih. Nengat gak ditutupi gak jelas ya lo. Lo gede nih kamu ini. Wes. Gede nih ya. Lo kayak gini cek nolah-nolah gara-gara gak tak tutupi duri iya saman matanya si awas aku matanya kejit-kejit ya. Nanti jangan al-ulama ya wa yabduku wajhu tarjihil madhabil akhor apaan ya wayatuku waju tarjihi lan samar samar waju tarjihi apa dasare wajah dasare ya oleh ngonjokaken madhab kang liya alaihi ing atase ing atase apa al istihbab ya ndure ya. Ya dasare sing iku gapate kuat ya. Dasare sing iki kuat, sampean kudu manut dasar sing kuat. Lagi perselisihan ngene iki nok puluh Jawa sak pirang-pirang, aja nganut NU ne Muhammadiyah lho. Dasare kuat ndi antara NU karo Muhammadiyah. Nek contohe kaya kunut. Dasare kunut yo apa? Kanggo nek NU ngelarang kunut ngopo alasane Muhammadiyah lha iki aja ne dasar NU Muhammadiyah itu lha dalile iya ya Kanjeng Nabi ngendika ngene kene Kanjeng Nabi gak tau ninggal kunut subuh tapi Kanjeng Nabi kunut mek 40 dina dalile kanya nabi kunut patang puluh aja kunut nazil aja dudu kunut subuh nek kunut subuh salah wasi lu ngene tak kandani bolak balik dalile rene tak sedono sing gak nurut ya kok fanatik wae mek gak kunut alasane apa alasane sing kanya nabi gak tau kunut mek 40 dina hadis iki taun dolek ngene iki bunar kunut subuh kunut perang kunut nazil kunut perang mek 40 dina kunut subuh salah wasi niku kasarane gampang. Lha kok sampe nok negara Mekah Madinah seker-eker masalah kunut. Oke reker nok Mekah mari rakaat kedua meneng piye. Tapi muni kunut gak wani. Ayo Mekah renyo imame Masjid Mekah nak sudono dalile kon suku gak ngelundasmu. Ngono oh, no wae. Kenapa ta Masjid Mekah kok gak gelem kunut? Tapi kabeh kunut dewi-dewi imamnya meneng melongok sampai telung jam setengah oh no no ay. Ngono-ngono kalau dikio kota cah saya dipro ini pasalah ngono ku jelas weleh-weleh eh ojo barang salah ditutno sampai tua ojo contohnya kaya ngono mau ikulah ceritane nanti cah Haminal muhimmati ya. Moga setengah saya barang-barang kang penting, kang bisa mancing penting apa saja. Atawaru utawi an
Quraisyatil Kalbi. At-tawarruk an Quraisyatil Kalbi al-mu'allam. Hati-hati, wirai hati-hati. An Quraisyatil Kalbil mu'allam. Songko kewan kang dipangan asu, kewan kang dipangan asu al-mu'alam kang wis den ulangi yang dilatih. Biyen kabeh nek kono durung ana bedhil, asu dilatih. Kon goda kidang. Nggih. Wareng kecekel dadakan kidange dipangan wae asune mau. Iku nek kaman gak dipangan halal hukume senajan mati kidange mau. Mati ini disembelih asu. Iki cara undang-undang kita pakai ngono. Oh, nek durung mati disembelih. Datan kidange digondol asune diwenakno sampean. Kidange mati iku halal dipangan. Tapi nek dipangan bare asune gak oleh. Pacak asune niat ingsun kanggo tak pangan. Bukan niat ingsun kanggo bosku. Lho ngene iki lho ya. Iki hukum fikih lagi, sampeyan kudu ngerti. Iya sampe sak mono ya masalah halal haram. Yang masih sama niati asu gak bodoh. Bukti ini kalau dipangan apa gak kidang yang digodak asu alas-alas itu ira akala minda nalikane mangan apa kalbu minda songko furoisah itu nalikane kidangnya dipangan tetaan itu aneh asu, asu itu berarti sama gak lemangan kidang mau. Mergo apa asune nggoda kidang kanggo kepentingane awake, bukan kanggo sampean. Jeru lho jangan ngono-ngono ku. Lah iki iso dadi hukum halal, hukum haram sampe kelas kaya ngono iku. Dadi sampean dadi pengadilan padha kelakuane, padha kesalane. Sondoke kudu gak padha. Delok dhisik. Iki mergo ngono, iki mergo ngene sak piturute. Ikulah kasarane gampangane. Yes. Untuk saya eker-ekeran nek paciran saya polisine rene takon koyo apa perkara. Lah yo dadi petinggi. Dodol tanah wis ana 20 tahun kok saiki ditahan polisi. Polisi kok nahane kanggo apa? Wong sing laporan ya gak jelas. Sing laporan ku boloku sapa kene melok ndolekno rambanan wedhus. Wedhus e pondok. Lah kok ditahan polisi jare jalu dhewe 7 miliar. Iya ta. Jalu kek ana polisi ning siarno radio ngono. Ayo. Soale karo-karone wongku iku. Sing duwe tanah didol jamane 20 tahun yang lalu mek 3 juta. Sing nuku saiki didol pai 7 miliar. Yang pai biyen tanah murah. Temen ya. Aku tuku tanah pondok lanang mek patang juta, 5 juta dibalik no gak juta. Iki duwe kene. Tanah pondok tengah-tengah saya tak dol, ya payu 20 miliar. Biyen tuku mek patang juta, tahun 84. Saya kita dol, payu nek kira-kira 15 miliar. Ojo dike pedoman ta. Barang sing wis kelakon pirang-pirang pola tahun alasan jaluk duit ojo ngono wis dilereni Pak Presiden bolo sampean wis ngono-ngono san pecah dhewe ono ono bae wis leren-leren aja ngono aku sing roh motoku dhewe lho ja kejawane gak roh gak wani ngomong no radio cek ge contoh no Indonesia ojo nemen-nemen ngadili nahan sing gak jelas niku lho ceritane niku lho kasarane. Aku tunggale akeh mas aku yo ngono ya. Tanah mantren lor dalan pinggir wetan. Iku kabeh wekku biyen aku nggih gilingan-gilingan tek saiki dipek sapa mbok kok ana warung ana toko. Tau ganti surat, biyen tanah gigi. Aku duwe cah sak hektar setengah. Mok ngene kidul dalan ilang. Padahal tak ge kerja ana 5 tahun biyen. Mergo pian tanah gigi gak tak suratno. Nah begitulah kasarane gampangane. Wong derajat iki lho nek ngene
kidule dalan dudu derajat tong derajat didol warek wong ndiarane iku karang geneng. Padahal tanah gigi asli biyen gak ono sing tak tuku 350 juta. 350 juta. Karena tanah kurang kita tanah gigi. Tapi wis dikuasai wong derajat didol wong karang geneng, aku butuh tanah iku kanggo perkembangan pak guru cek iso nggih omah. Nah ngene iki lho cah, diteni kabeh padha ngene mau. Olak-walik hukum kok ngene, hati-hati polisi. Nek sampean gak jujur neraka panggonanmu. Hati-hati polisi bahkan ngukumi lho, bahkan mutusi. Aja nganti karena duit polisi haram nampa duit nek disorok. Qur'ane ar-rasyi wal murtashi finnar, polisi sing nampa duit disorok neraka panggonane. Dalih hadis sahih ngono ya. Wis aku ngene iki mung pirang-pirang eker-ekeran gak karuan perkara ngene iki. Polisi-polisi. Wis wani dadi polisi sama calon polisi lho itu-itu. Ayo lanang-lanang kudu jujur nek aja aja kalau dadi kuli wae. Mendak membingungkan. Wis terus e. Wain aftal muhti wain aftal lamun awe pitutur alufti sapa wong kang awe pitutur bi annahu kelawan sak temene halalun sak temene gak ana rujuke cah sak temene mal wae ya. Halalun iku halal wain aftal senajan ya awe pitutur alufti bi annahu halalun. Nek ngono anau sak temene Quraisyah, Quraisyah. Halal iku halal. Nek senajan jare Pak Yai halal, tapi lho iki asune iku wis mangan kidange iki berarti gak kanggo aku asune nyekel kidang kanggo awake. Sampai ke situ dalil hukum. Senajan kiai-kiai muni halal, nek sampean ragu jangan dimakan. Di anak tarjih kalau saat temen yang tarjih fihi jelasi hukum ya tarjih ngonjo akan jelasi hukum fihi yang dalam rujih karena ya huroi satu kalbi mau huwami duniku samar banget ya sampai roti gawean Cino. Ini pendapatku ya jelas najis nang Cina mangane wak babi. Rotine campuran menak babi. Lah kok mangan roti gawean Cina ya salah sampean dhewe. Dicek sampe tekan negara Cina, ngono karo Cina ku wong PKI ya. Wong gak percaya agama. Lah nggih pabrik roti. Pabrik susu, susune sapa ya kirim ring Indonesia. Pendapatku sebagai wong tua hati-hati supaya ngono ya wong Arab mbok yo gawe pabrik roti tau ngarap ya roti sing suci no gawe pabrik minuman cek suci aja nganti teko negara PKI Jepang termasuk wakotih tarna tau-tau milih sapa gitu anna dalika saat temennya mengkono Furainatul kalbi ya. Furainatul kalbi iku haramun haram. Dadi nek pendapatku jan. Rek ono roti gawean Cina. Ya pendapat akeh harame, muga ono negara Cina mangane iwak babi, minyak babi sing digawe kabeh. Mosok, lah aku nyeleksi sampe rono. Kemarin India lho aku punya seleksi kabeh lho. Tapi India mangan wak wedhus gak disembelih kok ditutuk indase kok. Ayo gak yo India, aku tau nok kono lho. Nah, nyembelih sok gak wong Islam. Wong Hindu kabeh. Lah ngene iki repote sampean kabeh nek kena makanan-makanan suci, makanan najis. Wa wa aqyasu. Qala Syafi'i. Wa wa utai mengkono haram ya. Iku akiyasu kawalai safi luwe cocok ya, kiasi cocok ya
luwih cocoke dawuh lorone Imam Syafi'i, ana sing ngarani oleh, ana sing ngarani gak oleh, pendapat ku sing gak oleh ae. Rahimahullah wa mahma wajata semongso-mongso wujida dan temani wujida li Syafi'i kata Imam Syafi'i kaulun jadid ana kaul jadid. Sampeyan kudu ngerti lho, Imam Syafi'i ana kaul jadid, ana dawuh anyar, ana dawuh lawas. Jadi gak podo. Lho kenapa kok begitu? Lah iku namanya apa namanya pendapat-pendapat sing dhisik al-qadime Imam Syafi'i iku ana dalile Quran hadise. Kau jadi te Imam Syafi'i ya ana dalil Quran hadis, bahkan Imam Syafi'i wong sitok lho. Ana kaul qadim, ana kaul jadid. Pertentangan lho gak iso saling gelut kaul mau. Sing qadim ya qadim, jadid ya jadid. Wong kaul qadim kan Imam Syafi'i duwe dalil Quran hadis lengkap. Kaul jadid ngono. Dadi kaya sampean zaman sekolah sanawiyah mbek sekolah aliyah gak padha. Begitulah kasarannya, sama kudu ngerti loh ya kaul qadim, kaul jadid, awas kadang gak ngerti kan sama calon kiai-kiai se-Indonesia loh kok, sing paling pendapat paling dikenek dipercaya itu 10 ulama 10 ulama sa'ndonya buyen ya itu diproses karek papat Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali orang Indonesia melok Syafi'i. Yang Syafi'i ada kaul jadid, ada kaul qadim gak podo. Nah bagaimana wong sing sereka banyak durung tau ngerti ini kamu disana kau kodim di salah no kabe ya buyar ya sama nak pondok gak podo lebih sama nak omah ya ini nak pondok lo sampean bal-balan poli kadang-kadang latihan gelut oleh bisa nanti anak lima ojo ya nanti anak lima bal-balan goblok no. Saiki wedok kene melok pencak nok pondok saiki ya melok itu pencak bisa nih anak telok jo pencak ya ngawur wae iki gek pencak iku contone kaul qadim jaman sampean mondok kaul jadim bisa nih anak gak padha lho saman jaman sek perawan undang-undang agamane karo bisa sama rondo gak padha. Nah gini-gini itu kudu diteliti ternyata lo undang-undang agama itu gak podo CGT so CGCOR antara perawan kali rondo gak podo kadang-kadang kamu gak ngerti ini gak dijelentreh nah ini begitu dadaan wamah mawajata li Syafi'i wamah mawujita li Syafi'i semong-semongso den temu li Syafi'i kedua Imam Syafi'i kaulun jadi itu apa dahu kang anyar sausnya kanya Imam Syafi'i pindah muafikun kang nyocoki lima zhabi Abi Hanifah mari pendapatnya Abu Hanifah iki Imam Ghazali ya pinter-pinter wong pinter sek lo gak wani melanggar Imam Syafi'i, Imam Hambali setelah lawan bantah goblok-goblok itu lho tangan ini ini Imam Bu Abu Hambali pengarang terkena sek khawatir kok salah no gak lagi aneh banget lho hukum yang ditentukan Imam Syafi'i lho kedadaan bagaimana kok cocok karo pendapatnya Imam Hanafi podo rahimahullah aghirahu utoliane mazhabi Abi Hanifah bagaimana kaya apa minal a'imah sanga pira-pira imam kanal warok mengkono hati-hati fihi iku muhimman fi in dalam ndi jasim pandang bi ing dalem muafikun ya muafaqah kok jadi gak enak muhimman iku penting dadi sampean lho saiki nang Indonesia pilih ya
sampean mondok nok Sunan Dajjal pandepae pendapatnya ahlu sunnah. Bisa mulai res dari lawas pendapatnya malah lo pendapatnya opo Muhammadiyah lagi sama kudisono tomane. Oh ya opo aku benok pondok iku lo nek wiritane tak dawak-dawak no. Tahu nak style ojo cah jodo-jodo. Pokoknya Muhammadiyah wiritane gak le dodo. Kucing contoh nama lo sama kudisono menyesuaikan nalikane pindah panggonan. Iki kitabe diterangno sudah 1500 tahun yang lalu to. Wa in aftal muhti bil qawli akhar wa in afta. Lamun aweh pitutur al mufti sapa kiai kang aweh pitutur. Ya sampean kabe mufti iki. Al qawl al akhar dawuh kang liya. Wa in afta senajan ya. Aftal mufti bil qawli akhar senajan tah pendapatnya Muhammadiyah gak oleh tahlilan lho sisi maneh sampean mau pendapatnya NU melok tahlilan ngene-ngene mau sawan toto Muhammadiyah kudu ngono senajan sawan Muhammadiyah sing jare gak oleh tahlilan sama nek kapan diundang wong NU lu kudu melok tahlilan aja meneng rong-rong temen kok mahalul kiam kaya pengenane cah kebuanget nok piyaman nok piyaman aku langsung ke sing pengajian cah mahalul kiam ono kiai ini Muhammadiyah loro gak gelem ngadeg tak wasi ya diwasi nur konjen bar sing ono kiai Muhammadiyah nek sama diundang undang rong NU sama gelem teko arep berkati arep mangan nek mahal kiam ya pura-pura ngadeg wae senajan wae ngolat-ngolet gak apa-apa wong kebuangetan itu gak jari wong langsung aku mataku dewi kayak durung suwe kayak ono sak ulanan kebuangetan jongono gak ape senajan sama Muhammadiyah ini ono diundang wong NU yang ngatek melok ngatek ya kiai NU Muhammadiyah aku ya ini NU lan Muhammadiyah lho sejak paciran melok ngatek paciran hebat paciran kayak Muhammadiyah melok ngatek aku roh ya piyaman gak gelem ngatek ono no bae ngadek jam muda gak duwe toto kromo begitulah kasarane gampangan itu kayak contohnya mahalul kiam ini riwayat lahir kanjeng Nabi kanjeng Nabi diwaca ngadek sedaya itu sudah ditoto corono Indonesia kena iwake gak budek banyune gak kroso moro-moro ngadek maca selawat sedaya ono tah ganjaran gede ngungkuri maca selawat ndak ada maca selawat paling gede ganjaran ini perintah gue yang sampe ngerempong-ngerempong Gusti Allah. Saman kawan maca selawat, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Quran itu dadi kudu dihormati. Maca selawat itu perintah Gusti Allah ngerempong-ngerempong. Soal susunane ditata, siji desa siji cara. Iku lah gimana. Wa min dzalika ya. Laniku setengah sake mengkono-mengkono muhimman ya penting muhimman yang penting alwaro teh hati-hati an matruki tasmiyah songko waka ora moco bismillah ayo no Arab Arab itu neng imame gak ono moco bismillah alhamdulillahirrabbilalamin no tuban no majin no kidule lapangan alhamdulillah rabbil alamin kok mulai demo nah. Bagaimana ya silakan tapi aku tak rungokno cano Arab iku maca bismillah alon-alon kenapa tadi alon-alonno bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah rabbil alamin ya karek aku Arab banget to pisan genyo anu ngono kok bingung soalnya aku ndek pendapat nek sama gak maca bismillah sembayang sama ora dadi rene tak kandani aku duwe dalile lengkap tapi gak ono sitok dalil sing ngarani wong maca bismillah sembahyange batal ora aja mana bismillah wong maca inna atau inna gak batal maca amaya tasam gak batal iki persisian aja digedhek-gedhek nota iku pendapatnya aliran keras sok mbangil sing akeh nok mbangil ben wong sedaya lawas sing dadi kiai ne wong sedaya lah dadane keluarga derajat ono bae
Loh yo sik sanakku dadi kiai nang kono. Nang Bangil. Sik asli omahe nang kene, kulone, kulone pondok. Omahe mbahne nang kono. Duh, kena tisah. Wa illam yahtalif fihi. Wa illam yahtalif senajan ora ora-ora biyenake fi ora sae. Ora nulayani sapa wong ngene wae Mas. Fi ing dalem rujuke kaduan. Matruku tasmiyah. Kaula saya pendapat Imam Syafi'i. Rahimahullah lho ngene iki Imam Syafi'i pendapat gak padha. Oh jadid gak maca bismillah gak apa-apa. Wali. Kaul qadim bagaimana gak maca bismillah gak apa-apa. Kaul jadid wajib maca bismillah. Wong sitok cak Imam Syafi'i gak padha kaya ngene iki. Mergo apa? Mungkin Imam Syafi'i kelas S1 bareng S2 gak padha. Rahimahullah li annal ayat karena saat ini ayat zahiratul ku terang. Fi ijabiyah ing dalam majibaken tasmiyah. Lho, soalnya weleh-weleh. Ngene ayat Qur'ane majib maca bismillah. Weleh-weleh. Wal abata berapa hadis-hadis mutawatiratun iku tumpo-tumpo. Tumpo fi ing dalam ijabiyah hadis pirang-pirang lho sing majib maca bismillah nalikane maca Fatihah. Dalile akeh Qur'ane ana hadise ana. Fa innahu saat mendekat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kala ngendika sapa Rasulullah man sa'alahu anis saiki. Idza arsalat man sa'alahu anil anis saiki. Idza arsal kalbaka man utaisa sa'ala likul liman sa'ala kang jaluk man tantako mahu ing Kanjeng Nabi anis saiki sanga hukume kewan buronan kidang apa menjak apa asu diculno nggota kidang ini namanya soet para oleh kidang gondol diwenakno bose kang Nabi ditakoki ngono iku biyen. Jawabe kan Nabi ila arsal tanalikane ngeculno sira kalba kang asu sira. Almu alam kang jen ulangi syaratnya asu diulangi lho ya. Asu pinter. Pinter ngaji asune. Ya, wa dzakarta alaihi lan nyebut sira alaihi ing atase kalba ka mau ing atase arsal ta kalba ka kena ismalo ing asmane Allah. Nalikane sampean ngeculno asu sampean ayo godhak kicai kok. Bismillahirrahmanirrahim. Ismallah. Kita dicokot asu, ditok nois mati, fakul mongko mangan nosiro pangan, nois gak usah disembelih gak apa-apa. Ikan jenabi jasa ngendiko. Sampai, gak mau, duh, turun disembelih mati, dia sembelih asu. Waktu dicokot nois mocok bismillahirrahmanirrahim. Dawuh Kanjeng Nabi lagi wanukila dari kalan dan cerita nopo dari kamu kono kono hadis alat takar ngata dan bulan balani bolak balik Kanjeng Nabi ngendiko hadis iku tapi wakot suhiro zabkul lan teman-teman wis dan kenal apa ada penyembelih bil basmalah lan maca bismillahirrahmanirrahim dalile wong nalikane nyembelih kudu maca bismillahirrahmanirrahim. Wong Kristen nyembelih mau diketok ya gak iso ya wong Hindu yang ngono dadi nyembelih wedhus kudu maca bismillahirrahmanirrahim iku lah gampangane wa kullu zalika utais kabeh mengkono dinae dalile yakwa dalil istiro wakul lu dari kau tes kabe mengkono
penak endi iki rujune endi kulo ya iki ngebek-ngebek nggon tak wae sik iki ngrepoti. Wis keterangan wae keterangan. Yak wae dadi kuat dalil istirah apa dalile ai istirahatul basmalah. Oleh dikai salah maca bismillah. Aku dikeliru bola-bola maca basmalah. Basmalah cara arepe kaya apa? Nek bismillah bi ismillah lan nyebut asmane le basmalah bawi. Ayo, ayo lanang-lanang. Gawe sidang pengadilan piye basmalah itu kok apa? Maknane piye? Basmalah. Mendene basmalah. Anggot toko-toko sedogiri basmalah. Basmalah ku piye maknane? Piye maknane ya? Aku gak iso. Nah, aku no bismillah nih, sama enggak coba basmalah bismillah nih ya. Mau warung bismillah, oh, basmalah. Awal oh, bahasa Inggris tanya. Bahasa Jerman. Bahasa Arab gak, bahasa Arab bismillah. Temen lo, ayo jangan nang video itu. Engko sama enggak sidang. Piye hukumnya coba basmalah nih. Mana nih piye ba? Kamu oh, bae mana nih? Bal-balan, oh no bae. Ya. Ditoto nek gawe aja basmalah bismillah ne ya. Cek manane jelas. Tapi nek dalil gak apa-apa silakan sama gede-gede. Walakin lama soha tapi nalikane soha apa kaulu dawe kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al mukminu utahe wong mukmin. Iku al mukminu yalbahu alas milahi ta'ala sama walami sami yalbahu iku nyembelih sapa mukmin nyembelih wedhus alas milah yang ngatain tetepi asmani Allah ta'ala sama moco bismillah sapa mukmin walami sami utawa ya ora moco bismillah sapa mukmin. Wong mukmin nalikane nyembelih wedhus cek maca bismillah gak maca bismillah halal. Samane wong mukmin nyembelih wedhus ketok gleng ketok gleng ngene. Lah ngene iki aku njeluk dhewe nok Malaysia tak tunggoni nok pabrike apa iku maka ayam daging. Kuwi sak trek grup yur iso jalane cilik ngene. Tret ketok gleng lho grup dadi sing ketok iku pabrik apa itu mesin nek kono dibubuti dibuahi apa rek ulune dibuahi ususe nek Malaysia diharamno ya mangan usus pitik jare kotor kotor nek kene wah enake kamu pangkat digoreng ya aku pengen usaha piye bisane ayo nek Malaysia apa ne ususe pitik kirim ke pondok Sunan Derajat tapi gak disembelih nganggo wong aku gak jare wong mesin del mak Singapura. Aku ndelok aku dijak marek wong Malaysia. Aku ditakoni hukume kaya apa ngene iki. Mangane wak pitik nang Malaysia, wong nyembelih gak nganggo wong. Nganggo mesin. Sing bubuti nganggo mesin. Ususe dibuak. Nok kali numpuk pirang-pirang ton. Ikilah ceritane nek mitut dalil iki apa sama walam yusam. Wong mukmin nalikane nyembelih wedhus cek maca bismillah utawa gak usah maca bismillah pangan ae. Ngono piye kok bingung ya. Wa tamala lan memper ayakuna yen to ana bahaya ikilah. Ikilah hadis ya. Amanu dalil umum. Mujiban lisorfil ayati. Yang tetap noli sorfil ayati maring orang gunakno ayat ayat fatihah noai ayat apa ayat fatihah hadis ini jelas dalil umum sing tetap no lo gak ada mau coba bismillah sam awalam yusam cek saman waktu nyembelih pitik mau coba bismillah atau gak mau coba bismillah panganai asal sing nyembelih wong mukmin. Gak Cina, bahasa Cina gak oleh. Wasairu ahbata sekabing pira-pira hadis an zahiriya sangka dalil zahiring ahadis
hadis-hadis cara zahire gampangane. Wayah tamira memper apa ayu khusus yang tadian khusus no apa ada ikilah hadis ya al mukminal pak dan khusus no binasi marawong kang lali lali nalikan nyembelih wedus gak mau coba bismillah gak apa-apa tapi kan lali ini niat ingsun nyembelih gak mau coba bismillah gak apa ah. Ya kudu mau coba bismillah. Lah hadis sih kanggo wong lali. Iki pendapat to. Saman kudu pendapat dhewe, nek aku gak kok lali barang. Pokoke gak maca bismillah sama mukmin ya pangan ae. Iku gampangane wayat truk lan ninggalo az-zahir, sapa an-nasi wa az-zahir ing hadis zahir. Apa kok hukum zahir wae? Sama lali ya gak mau coba bismillah ya menyelali piye mana wala ta'wila ora ono alasan wakana ono po hamlu ala nas mungkinan opo hamluhu opo nanggungaken nanggungaken dirusui sing ato kaulu nabi kaulu dawekannya nabi kaulu nabi ala nasi yang atasnya wong lali nah kanya nabi kok ngendi kok sama walam yu sama cik moco bismillah atau gak moco bismillah halal dusi dawe kanya nabi walam yu sama atau gak moco bismillah itu wong lali kira pendapat deh saman kok kudusa pendapat saman kaya apa kanya nabi kok ngendi kok ngono ya wong mukmin iku lho, kena diarani nalikane nyembelih wedhus cek maca bismillah utawa gak maca bismillah wis wedhuse halal. Kanjeng Nabi kok ngendi kok ngono iki wong lali sawangane ya mungkin. Nek gak lali ya jarak perkara ngono. Ikulah ceritane. Endi? Wala takwi Azhair wala ta'wilai ya orang alasan wakana ana wahamlu ala nasi mungkinan itu tak nanggung no kaulun nabi yang atasnya wong lali mungkinan mungkin mungkin kan ya nabi wong lali gak mau coba bismillah gak apa-apa ini terang-terang mau mau coba sisi mana ini tambihitan karena gawe alasan liudri mari udure an nasi mereka orang lali gak mau coba bismillah nalikan nyembelih wedhus alasan gak apa-apa oleh dipangan oleh mana kalau nyembelih model saiki lewat mesin fi tarkil basmalah fi tarkil tasmiyah yang dalam nak ninggal mau coba bismillah nyebut asmane Allah tasmiyah yang mau coba bismillah binisiani sebab lali lali gak mau coba bismillah jari ini wakana takmimu lan ono po takmimu opo takmimu ngumumaken kaulu kaulu nabi wis dawuh kanjeng nabi umum kanggone wong maca bismillah atau gak maca bismillah nalika nyembelih wedhus halal kanjeng nabi ngendika ngono wa ta'wilul ayatil nakwili ayat mau mungkinan iku mungkin lah pertentangan dengan ayat sing nek nyembelih kok maca bismillah bagaimana imkanan kelawan kemungkinan itu mungkin kejadian mungkin akroba kang luwih marekaken imkanan rujakana yang oleh ngonjokno kita oleh ngonjokno kita zalika mengkono-mengkono zalika ing mengkono-mengkono dicah sing benak e kaulun nabi ya kaulun nabi wala nungkiru awal ihtimal al muqabil lahu wala nungkiru lan orang tepat nungkiru ya orang yang kari sopo kita
Raf al ihtimal ing ngilangi kemungkinan-kemungkinan al-mukabil kang ngadepi lahu maring anak mahu maring kok gak penak ya kaulun nabi ya tapi falwaro'u tawi warik wairah itaya kanggono sing ati-ati an misli hadha sungguh sepadane ikilah an misli hadha muhimun sungguh sepadane ikilah apa cah tarkul basmalah ya tarkul bismillah wong sing gak maca bismillah nalikane nyembelih wedhus nyembelih pitik muhim niku penting sing ati-ati temenan nek nyembelih kudu maca bismillah kanggo ngati-ati nek disembelih nganggo mesin gak ate maca bismillah gak usah dipangan apa jadi haram lo gak tapi kanggo sing ati-ati iku lah gambane muhimun wakion kang tumibo fitar jadil ulai dalam tingkatan kang nomor siji tentang ati-ati asania utai nomor loro waya utai sania iku apa ya muza hamatun litarji litarojatil waswas waya muzahamatun iku piye ana wong desekan gak mungkin apa jauh mepet lidaro jatil was marang tingkatane was-was mirip-mirip ngono ya muzahawan desek mirip-mirip marang tingkasane was-was lho kadang-kadang sama malih kaya was-was nyembleh gadi ponco bismillah mau kaya was-was halal taharam oh nyembleh wedus gak dia mau coba bismillah diketok ayat tawarro al insan yang tau hati-hati al insanu sopa menungso min akli janin songo mangan kandungannya wedus yang nyuruh kandungan nalikan yang buatnya disembelih itu anak anaknya yang nyuruh kandungan iku sing atias gak usah dipangan cah wis dianggap podo mereka usut podo teletongi wae. Angel lo nyembelih wedhus, oh berarti sudet ono anake. Ini masalah khilafiyah kena dipangan apa gak kanggo sing ati-ati wis gak usah dipangan. Nek gak ati-ati kaya karyawan pangan ae, kaya karyawan enak jare. Allah wi kang yusot fi badil hayawan. Yusot dawuh kang den temu. Apa janin fi batil hayawan dalam wetenge kewan nalikane sampe nyembelih wedhus wedhus wedok wetenge gedhe ono anake iki termasuk masalah khilaf oleh dipangan ta gak oleh tapi sing hati-hati ojo ngono kok bingung nek gak hati-hati kaya karangan makan saja no wak penak aja soalnya apa ta wa anid dobi fi badya hayawan amal bukan den sembelih wa anid dobi kewan dob gak no coro jawa nih ya ini prasaku dob garangan wala itu ngarep rumah itu garangan halal tak haram garangan itu cah di padak nombarek luwak kok gak oleh padak nombarek wedus kok oleh nah garangan itu kaya apa ini aku biar zaman saya cilik gelap nyetip garangan tak sembelih tak sate. Nah, iki karena garangan. Contohnya ngarep wadah ini. Iku simpang siur masalah hukumnya. Iwan dope. Wasot soha teman-teman soha. Fisiha yang dalam hadis-hadis soha. Minal ahbar sopir apa hadis-hadis apa hadis janin hadis janin
anak anu dus sang ono juru wetenge wedus nang kene disembelih namane janin warane no anake wedus sing nang juru wedus nalikane mbokne disembelih karo janin kandungan kok kandungan iki anak inna zaka tahu sak temene sembelihane janin mun nang juru weteng ya iku zakatu ummi wis cukup nyembelih mbokne janin sampeyan mbokne disembelih maca bismillah ana anake nang juru loronan kadang papatan ya teko disoto kabeh no wae kok bingung ngono bloko iku hadise begitulah. Bin Abbas hadisul janin sihah hadis sahih laya tataro kang ratu meko apa ihtimalun kemungkinan-kemungkinan ila matnihi mari matane hadis matane ku apa jalan ucara saiki an iki are matane kali cara aja dudu matane moto iki dudu cang nang moto iku oh ayo hadis teko Imam Bukhari teko Imam Muslim teko iki are matan cara jone gak ono ya ngono ya matan dasare dudu dasar ya ngapane ngono awakmu diceritani Nur Konjin Nur Konjin jare Pak Rodi Pak Rodi jare Capakmu salam jari-jari ke matan opo oh, gak ada cara Jawa nih, hadis yang ada yang berdoa ini matanya hadis waladuk falanoran apes hadis hati apes ila sanat hadis sanat ya gak ada cara Jawa nih mana apa sambungan-sambungannya kang nyeritakan no hadis jeneng sanat jariku jenenge sanat wakan balika soha waka dari kalau kau mengkono hadisul janin soha apa anahu saat temani wong akale kemangan wong adoba ing dob yuk jauh no coro jene mana kewan dob ya ini aku ngarani garangan alama itati yang atasnya lampatan atau suguhan Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya Nabi disugoi kewan dob di, ya, kaya Nabi kan berarti kan oleh kaya Nabi nyatane gak ngelarang jangan gak wakot nukilah teman-teman dan cerita nopo dari kamu mengkono aklud dobi ya mengkono aklud dobi fisokhihai dalam hadis Bukhari Muslim TV ini mati lho urip. Jadi kerasa langsung urip lah. Ayat mau mati. Ini kalau jauh itu isan. Woi nak hati soke. Man garangan iku oleh. Aku mah garangan mah ya pada doka garangan. Mati mana? Wedusi. TV ini wedusi. Nanti saya sampai hilang. Maka dari kalau niku yang mengkono hadisul janin ya sore iya tuh ini sore wa adzunul anyono ingsun anna Abu Hanifah saat Abu Hanifah Imam Hambali ikulam tamlu hu ora tumekahu ing Abu Hanifah apa hadis kabeh apa hadis Imam Hambali gak nyeritakno hadis-hadis iki biyen durungno kitab cah koyo ngene iki. Ndoleh hadis dari orang ke orang, catatan ke catatan durungno kitab sing kumpul koyo sampean ngene. Karep penake ya to akhiring jaman kan gak pinter saking gua bloke lho. Karep maca kok penak surat kabar karep maca. Aku cerita awan balapan mau, ayo balapan. Wis mati sitok lho, wis mugi. Balapan tiba. Mati nah cahe mane-mane seumur piro padrikur ya. Tiba mati udah kese mati lapo ta kok melok balapan atau ngaji ta toko seluruh dunia aman gak ro TV-ne saiki ono balapan dine iki wis mati sitok tiba diterusi mau ngrasani balapan
walau balaghahu ya. Walau balaghat lamun temeka apa hadis ing lamun temeka apa hadis hu ing Abu Hanifah lakolek dene ngucap Abu Hanifah biai hadil hadis supane Abu Hanifah duwe catetane temen diceritakno in ansofa lamun insab to sadar sapa Abu Hanifah wa illam apa iku munsifun fihi kana khilafu walaton wa illam yunsif lamun ora sadar munsifun sapa lho nas kena maknane ngono ansofa munsifun wong kang nikmane sadar gak penak aja munsifun wong kang mituturi wae mituturi fihi ing dalam fihi kana khilafu laton fihi ing dalam ain naklu naklu dari kafisoh yang rusuk irune karena mongko ono khilafu apa oleh nulayani munsifun walaton iku keliru karena hadis sohe pirang-pirang datangnya ulama kok nentang hadis sohe-sohe mawa keliru-keliru ulama palsu ono ae ake-ake saiki mau aliran keras no Jakarta kono ayo gak iso ngaji tadi opo nyebar no agomo layuk takdu bi ora den wilang-wilang apa bi apa khilaf ya khilaf wis gak usah digubris walau yuri salah orang nyebabkan oh khilaf mau subhatan yang subhat subhatnya gak jelas nama subhat kama laulam yukhalif kaya nalikana orang nulayani orang nulayani apa cah khilaf nulayani karena rujuknya wa ulima dan kawaru asyai apa suwiji-wiji bihobaril wakit kelawan ceritane wong suwiji akeh lho hadis saya nyerita nama isi tok ndal ndil iku tok iki kena dipercaya senajan gak ana rewange sing nyeritakno iki pirang-pirang hadis hadis wakit ya dah ganti siji ne Bismillahirrahmanirrahim wa amma ismu ta'ala al-khaliku anapun di asmane Allah ya khaliku manakosahu manutai sapane wong nako saya kenulis mantong ukir hu ing khalikun ditulis ala khotamin nawane lembengan itu ukir tapi saya enggak spidol ya iso ing atas lembengan perak digawe tipis kaya kertas matali utai bintang kang muncul iku ahadul musallasat salah sini apa segitiga ya anaria kang bongso geni bagaimana wata khotam gawe adi-adi sapa wong pikiran khotam digawe gelang digawe adi-adi kecilian ya gelang bagaimana wajah ma'ala ini cocok ya digawe kita ya namun ke gelangan maru wajah ma'alan jima'o sopo ngerti jima'nya? Gak ngerti, pura-pura zaujata yang bojo wedo ewa wah, maiz kin jima' bojo nih mbareng nganggu ali-ali tekongone
al-khaliqui. Bagaimana hasilnya? Hamalat mongko meteng sama zaujah. Langsung bojone berduduk meteng le, langsung meteng. Eh, sing bisa nek rabi gak meteng-meteng gawe iki. Kabeh mau biiznillah, kak izinnya Allah diulangi kasula. Sopone ayo. Wa amma ismu ana wa asmane Allah taala bari'un ya bari'u ya bari'u man utai sapan aksar ngake-ngake naman min dikir sungguh dikir bari'un wong sing gak leren-leren witan ya bari'u antelah amukun yudhunahu ingman sopwa Allah an asrori badi atin semua rahasia-rahasiane badi atin asari bagus-bagus indah-indah itu bagus-bagus asari daki kotin asari pira-pira lapet-lapet daki kotin kang lembut wah sampai iso ngerti iso piye kaya kene ngerti watu kumbung kena digawe cat kena digawe lho kaca kena gapo kene lho ngerti watu kumbung sampean buah watu kandungane macem-macem nek Bojonegoro gunung pospat sampeno gedene tak keduk nek Bojonegoro dibuahi saya tak gawe pupuk iku sampe mung ngerti kaya ngene mau. Wa ma ismu ta'ala al-bari ya bari'u ya bari'u tepat itu ini sorry wa ma ismu ta'ala al-musawwiru ya musawwiru Gusti Allah kang gambar ya musawwiru ya manutai sapane waksar ngake-ngake man mindikir sanggup dikir musawwirun wong sing gak leren-leren wiritan ya musawwiru bagaimana nazalat mongko medun tetemurun alih maraman ar-ruhaniyah apa malaikat ya ruhani wah malaikat rohani medun kabeh bahkan visuare dalam rupa-rupa al-jasmaniyah bangsa jisim bangsa awak nyepo katok moto ini kalau ceritanya gampangannya kaya bian tau seeling-eling gini tahun 85 Sunan Derajat ngatok waleh nah formelo Golkar aja melok P3 kaya seeling formelo Golkar aja melok P3 bapak ketua P3 selamat aku melok Golkar senajan dikerutuk ping pindho pecah kabeh pondok kula dibantu Pak Arto gak karu-karuan kasarane gampangane itu sampe iso gedhekno pondok tanpa tarian contohnya Pak Arto saya bukan butuh SMP negeri lab dadi digawekno sak bangunane mergo kene biyen melok Golkar temen cahku biar kau melok P3 bangkrut pondok ini entek watamat kalimat rupika soalnya zaman bapakku ketua P3 ngaram no Golkar buyar muridnya karek limo bapakku biar ngono pondoknya karek seperapa dekar mek julangi kulhu baik bolak balik mek makku tadi dikana ini ikulah kasarannya sih. Wes leren gak usah jeruk-jeruk no. Wa amma ismu ta'ala al-ghafaru ya ghafaru ya ghafaru manutai saban akhtar ngake-ngake namun mizikir soh zikir ya ghafar ayo sing gak leren-leren wiritan ya ghafaru ya ghafaru ya ghafar bagaimana ghafirat mongkotin sepura pa zunubu pira-pira dosa neman dosa samanti sepura sedoyo besok karek melebuni swarga gak usah diumbah non rokok jalan-jalan cahaya mek nganggur witan ya kofaru di jamaah monggo wah kufirat andulan dan lebur apa zunub
andu songoman tu sonen tak maksud tak wis gak seneng lakone elek maneh. Maneh seneng lakone apik joler-ler ritan ya ghafaru ya ghafaru. Wa amma ismu ta'ala al-qahhar ya qahharu Gusti Allah kang meksa ya qahharu manut sapane wong. Aksara ku ngakeh-ngakeh naon min dikir sama dikir ya qahharu ya qahharu sopong gak leren-leren wiritan ya qahharu ya qahharu ya qahharu. Bagaimana qahharu moko bisa meksa sopong utam berantas mana berantas ini meksa kena berantas sahwat tau sahwat yang nafsu-nafsu ini man sahwat-sahwat ini man kesenangan-kesenangan ini man karena nafsu ini bongso nafsu mau gak nurutin nafsu ini nafsu manggono jantung roja nafsu merintah no sampean nafsu bisian-bisian setan setan bisiin nafsu nafsu ngandani sampean lewat getaran-getaran jantung. Wa amma ismu ta'ala al-wahhabu ya wahhabu ya wahhab Gusti Allah yang paringnya iku manutai sapane aksara ku ngake-ngake man mindiki sang zikir ya wahhab ya wahhab ya wahhab sing ka leren-leren wiritan ya wahhab ya wahhab fa inna sa teman-teman kula ya sal ora njaluk man Allah ing Gusti Allah taala sakane siji-siji ila atane paring sapa Allah ku ing man iya mare sae anti wali ya kenek wedo ae. Pengintah njaluk upoe kasil kabeh joleran-leran wiritan ya wahab ya wahab gampang ya asma Gusti kabeh lho Gusti Allah sampe ngrempo-ngrempo lho ya ngongkon sama ndonga asma Gusti fadu'uhu biha menungso menungso njaluk ring aku gunakno jenengku kanggo njaluk ring aku ya Gusti Allah. Wa amma ismu ta'ala ar-razzaku ya razzaku ya razzaq Gusti Allah kang paring rezeki iku manutai sapane wa aksara ku ngake-ngake noman min dikir songo dikir ya razzaku ya razzaku ya razzaq wong sing gak leren-leren witane ya razzaku ya razzaq ya saromoko gampang akan sapa Allah lahu maring man ala sebab impera sebab-sebab ing rezeki wa teko kiwa teko tengen teko gunung teko segoro teko kabeh kaya kene rezekine warza kalam paring rezeki sapa Allahu ing man wong diparingi rezeki min haitsu la yahtasib sanggo sekirane ora nyono-nyono ora ngira-ngira kena ngitung-ngitung kena sapa man ya mbuh gak nyono-nyono moro duwike teko duwike teko kaya apa lak enak ta gampang dadakan. Wa amma ismu ta'ala al-fattah ya fattah ya fattah Gusti Allah kang buka man aksara min dikri tae sareng iku ngake-ngake nosong dikir ya fattah ya fattah fathah maka buka sapa Allah alihi ngatas iman buka apa cah asbab al-khair sebab-sebab yang kebagusan ya ini sama kepingin oleh kebagusan sak pirang-pirang gak ditutup-tutup joleran ar-riritan ya fattahu ya fattahu ya fattah pula gambaran zahiran rezeki apa rezeki zahir wa batin rezeki batin batin iso pinter ngaji wa ma ismu ta'ala al-alim alimun Gusti Allah kang ngawruhi ya alimu manut sapane aktare ku ngakeh-ngakeh ana sapa man min dikir sama dikir alimun wong sing gak leren-leren wiritan ya alimu
anto kamu kau ngucapakan doa iman sapa Allah Ta'ala bil hikmah kelan kata-kata mutiara jari saya gitu hikmah-hikmah omongan-omongan sing lho sak kecap artinya pirang-pirang gudang al hikmah bijaksana jadi orang bijaksana iso noto kabeh urusan dunia nih sampai akhirate. Wa ma ismu ta'al qabitu Gusti Allah kang gegem kabeh digegem Gusti Allah ya. Gak diculno. Al qabitu famanutai sapane wong. Aksara ku ngakeh-ngakeh nemen min dikri sanga zikir qabidun ya qabidu ya qabidu. Zala andu kulla qabdin. Mongko ilang andu songko man kulo kabdi namo sekape kok kaya diwaknani kesusahan-kesusahan kape kesusahan-kesusahan ilang kape nek sama gak leren-leren wiritan ya kobidu ya kobidu wa amma ismu ta'ala al-basit basit Gusti Allah kang beber ya basitu ya basitu manutai sauna akaro ngakeng-ngakro min dikri songo dikir basitun wong sing ga leren-leren wiritan ya basitu bagaimana imbas atau kabeber ya apa siru rahasia neman mulai rahasia-rahasia iso sedoyo wa amma ismu ta'al kho al khofidu ya khofidu khofidun manu tadi sabar aksara ngake-ngake man tepat lagi itu iya durit misal ya durit tepat lah man aksara mendik so dikir ya khofidu ya khofidu ya khofidu wa ta'alan dungu man dunga anu ala dolimi yang ngatasi wong kang ngani ngoyo bisa kak leren lera witan ya khofi sama tujuknya wong sing beling ngelitak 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 aku sampal ngapain no. Yes tapi jadi praktek no ya kita di waktu mau din siksa sopo dolim di waktu saknalikan yang dolim saknalikan ngebelap wa ama ismu ta'ala Ar-Rafi'u Gusti Allah sing ngangkat manutae saben aksara ngakeh-ngakeh nemen minjiki sanga dikir Rafi'un wong sing gak leren-leren wiritan ya Rafi'u bagaimana rafa' moko ngangkat sapa Allah kodro derajate mon derajate munggah-munggah-munggah karo-karuan wa lalang luhuraken sapa Allah darajate ing derajate man mau wa amma ismu ta'ala al-mu'izzu ya mu'izzu ya mu'izzu wa al-mu'izzu Gusti Allah kang mulya paling kamulyan ya kenek tu azizun manutai sapan aksara ngakeh-ngakeh mendiki sang dikir mu'izzun wong sing gak leren-leren wiritan ya mu'izzu a'azza a'azza Allah ta'ala fid dunya azza moga mulyaaken ueng man sapa Allah taala fil dunya ing dalam dunya dunya ne dadi mulya wal akhirah lan akhirat ya mulya pisan tipe mati urip mati urip benakno awas gak benakno ya tipe sampean mati urip mati urip wa amma ismu taala al al muzillu mari ya ngisore iku al-muzillu zat kang ngesoraken manutai sama aksara ngake-ngake naman mendiki sohdir ya muzillu ya muzillu ya muzil agala moko ngesoraken sapa Allah ngesoraken lau mareman jami al-jababir sekapi wong sing untang-untang wong sing untang-untang wis gak diluk gak diluk
Wa amma ismu ta'ala atli asmane Allah ta'ala as-sami ya sami uya sami uya sami manutai sabanu aksaru ngake-ngake naman mendiki song dikir sami un sing ngake-ngake dikir ya sami uka namongko ono soman mujabat awat dan sembadani dungo ni dungo po cos peng gak njulak njaluk gak kasil popo kabeh sing dijaluk kasil sedoyo wiku lima yang dalam sekabeh barang sa'ala kang jaluk sopoman wa amma ismu ta'ala al-basir ya sami uya basir ya sami ya basir Gusti Allah sing waspada manutai sapano kata bayi nulis mandu ing basir fi jami zujajin ing dalam wadah teko apa fi jami zujajin mi atamaraten zujat maknanya macam-macam ta teko beling itu ya gak repot ya wadah teko beling tapi maknanya angin tambah angel tuh. Kok piring sama tulis ya basir basirun basir nek ditulis gak usah ya nek diwaca nganggo ya ping pira mi'atan ping 100 basirun basirun terus nek piring ping 100 wa mahalan busek mandu ing basir bima ilmatukan banyudan ana banyudan udan sama silek sama tadai tulisan basirun ping 1 nek piring sampun busek nganggo banyu udan. Ono sing nganggo spidol sing iso ilang, ono spidol sing gak iso ilang. Bagaimana? Lima ilmator wasyari palan ngombe mandu ing mak marudu ngombe ceglok-ceglok. Alal futur yang atasnya kendu ini akal ya orang yang akalnya kendu buduh gak iso-iso bagaimana fataka mau kembuka fataka mau fataka malah ini podo ya mau kembuka sapa Allah Ta'ala zinahu yang dia bernama akalnya ya akaleman maju hati ya gak enak akal malah pinter ngaji wakawalan paring kekuatan soal kalbu ing ati iman mentale kuat wa hafizan jaga sapa Allah ing man dijaga Gusti Allah wa ma ismu ta'ala al-hakamu ya hakamu ya hakamu Gusti Allah kamu tusio wa innahu sa temene hakamun niku yasluhu cocok hakamun cocok apa zikru zikir hakamun zikir hakamun cocok banget ini nufudil kalimati kanggo ngelancarakan ya omongan-omongan sing omongan gak lancar cek lancar yo jelerana wiritan ya hakamu, ya hakamu, ya hakamu. Wa amma ismu ta'ala al-adlu man aksara min zikrihi. Sapa nengakal sungguh zikir ya adlu, ya adlu. Alhamma keparing pengertian sapa Allah Ta'ala. Al-adla yang adil, malah jadi orang adil. Lah penak tak? Fi sa'ir ahwad ya skape keadaan iman adil ngono adil apa ini sama jadi pengadilan iso jadi pengadil wa amma ismu ta'ala al-latifu ya latifu ya latif yang paling aja leren-leren latifu ini ya latifu ini ku persani rohman rohim rohman rohim dipersati latifun latifun kuali ya latifun dibuka jadi rohman rohim ya. Rohman dipersati Allah Rahman Rahim diperas jadi latifu ini kena wadawai ya latifu ya latif sama biasa wiritan ya latif yang jumlahnya lam tok ya fa ya di total lam tok ya fa piro gak pati akeh ya nah ini ku
mek bangsa enggak salah 129 ya. Ping 129 dadi 6600 piro ngono. Di terus e mau kok ilang. Latifun man aktsara min dzikrihi fi ayyi kurbate dalam sekabe kesusahan-kesusahan nek sama susah bae. Joleran wiritan ya latif ya latif. Wa imaran dindine loro-loro sing gak waras warga wiritan ya latif ya latif kana mongko ono ya saraku gampangaken sapa Allah laumaring man. Mindu sapa latifun alkholaso ing selamat bakal selamat kabeh. Buka leren-leren wiritan ya latif ya latif ya latif. Wis leren ganti siji nek wis mari kan. Wis leren. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.